kaya wong ora ana cocok jembare semene kok terus ngutut wae kono apa kono ngono lho. Wah, awar wae kanca kok le. Awar ora nek kleru ana baguse kowe bagus aku kok. Ning iramane ana sing anu ana sing kliwatan. Apa piye? Iki sasi wingi ana sing kliwatan mlakno ngetutke aku. Kliwatan apa? Biasane anggere jenggot kaya ngono kuwi ra ge payu wingi dongno. Wah, mbasan aku jenggot wingi hari kurban aku dinyang siji seprapat. Lah iya, ora kemone gondrong. Ke saiki kok ketok iki oleh ngopo? Aku bar loro kae ge nek mari tak ketok wis tak ketok. Lah kleru. Karo kepiye? Dongno ki sing ditok rambute kaya gulune. Kaya gulumu diketok. Wah elok tenan. Wah nah elok. Ambiani wah. Nah, kok kowe iki ngingu jenggot soalnya kepiye? Aku isin ana tangga teparo. Lah piye? Tanggaku do ngingu pitik aku ora nduwe paitan. Gek kowe? Ngingu jenggot. Wah elok. Padha-padha lho. Lah iya, akhire jenggot tok ki wedhus. Lah iya. Heeh, nek brengos tok tikus. Lah iya. Nek nek ora nduwe apa-apa pelus. Nek nek brengos ya jenggot. Eh? Nek ya brengos ya jenggot. Lah iya menus. Lah iya, iki jenenge menungsa iki. Lah iya, iki menungsa to? Lah iya. Bola aku to tak kira gedang goreng ngono lho. Gedang goreng semene iki. Bengi iki. Lah iya sing ngomong nek esuk sapa iku bengi wae bocah iki. Iki bengi. Bengi iki. Lah iya sing ngomong esuk sapa? Awake dhewe. Lah nek awake dhewe lah sikile karo ndase nang ndi? Mbah di. Ya kepiye kok ana omong-omong dhewe. Omong-omongan kok. Awake dhewe iki. Lah awake dhewe lah sikile karo ndase. Pokoke sebadan kujur. Wah, lah tak ya kujur ora sebadan. Ora arep omong-omongan aku. Ayo demejen kabeh weh. Apa omongane kok mesti sulaya-sulaya. Mesti ora tau gathuk. Aku tau gathuk e konslet, Pak. Iki wong kudu listrik. Listrik semene iki ndak padange. Embuh nek kaya ngono kuwi. Bengi iki ra awake. Lah iya sing ngomong esuk sapa? Bengi iki. Saiki iki ngono lho, Di. Lah iya lho, apa rek sesuk? Sesuk ya wis bubar. Pokok iki apa di pokok barang kok? Mbuh. Kepiye ta ngomong. Lah bagi ngaget ja omong-omongan mesti sulaya. Sapa? Kowe kuwi. Sulaya kepiye? Wong kabeh sing akur wong ki. Akur-akur kepiye? Ha he ha he. Ora budek kowe ki dasare. Lah aku ki ora budek. Budek wae. Ora rungon kok. Kowe kuwi. Heeh. Arek arep kepiye? Jenengmu sapa? Kartono. Mbahmu ngendi? Tanggung. Heh. Piye? Ngendi omahmu? Tanggung. Kok Tanggung to? Lah, Panggang to. Lah wong sing Ciroko ki sing omahe Panggang kuwi le. Lah, lho lah lahir di Panggang. Mati di Panggang ora Ciloko kuwi. Lah ini ya Ciloko Ciloko meneh ki sing luar Jawa. Nang ndi? Lahir di Palu. Iya toh? Heeh. Mbasan mati ya di Palu. Sing penak isa ning Irian. Lah, lahir di Biak. Kae iki kota. Hah? Kae kota di kae kota Biak. Kaya lahir di Biak, mati di Biak. Mbok ya kowe rono, kowe sesuk mrupu tarana men di Biak. Wis rasa. Aku ki tenan kok jengkel kok karo sampean ki. Padha aku iya kok. Aku ya jengkel. Ya jengkel wong coba nek jengkel aku dunia ora ngetutke ngono kuwi. Gah ora usah nyoba nek gelem tenanan. Wong kaya ngene iki njaluk dikapake. Kowe apike jajake wae. Lah sing jajake sapa? Jajane kapake. Kapake tengok-tengok. Ndek guru ra kok nengok. Apa mesti nek nengok ki ndek gulu? Mesti. Gendul tok kapan nengok kae gulu tok.
Nah detong ana sing ndendas ora ndek gulu. Nek duwe ndas mesti ndek gulu. Ora sing kuwi. Apa? Sepur. Sepur piye? Pas tak ngerti kae gulu sepur ora eneng. Endas sepur. Oh, lah iya. Lah mongko nek ndas sepur ki rasa sandasmu nek. Apa ta? Apa ditimbali? Lah iya wae dhewe meneh. Aku karo kowe. Lah ra yo ngono. Ditimbali rene iki kon caos hiburan. Mongko mau diweling. Karo dukuwe. Lah iya. Pak, bengi iki engko kudu sing gayeng lan sing lucu. Kepiye? Diweling dukuwe. Heeh. Iki engko sing gayeng lan sing lucu. Lah nek aku lucu karo ora aku delok-delok anggarane. Lha tegese iki rene iki Rene ki ora golek anggaran. Ora. Ditimbali ngaturke matur nuwun. Seni ki alat komunikasi, seni nggo silaturahmi. Ora kok ngene anggaran. Weh, lah sing penting kok ya le. Penting-penting. Duit kira angel nek masalahku iki duit ki angel. Ngomong sapa? Lho, golek duit ki angel. Gampang. Angel. Gampang. Lha kok gampang? Lho. Anak golek duit itu paling gampang deh. Paling angel ki golek duit dadak urang werna, dadak rono, dadak rono, nyambut gawe lan liyane. Gampang. Lah gampange piye? Nek kowe iso jawab pitakonku, sak jawaban tak kei 100.000 le. Pitakonmu sak jawaban 100.000. Lah mbok iya kene apa? Iya. Endi duitmu? Iki. Ora bajane lumati men. Wah, lha aku sik kepiye. Ngene ra ya ora anu to ya sak waras ngono lho. Waras sesuk gak semangat. Iki ki kudu tempe. Tempe semene ndak buntele. Lah nek gur buntele wae ra gumun. Nek ana sing digumuni nek tempene semene iki ndak delene ngono ya. Iya. Piye? Pertinyi ini. Pertanyaane, pertanyaannya. Kayak pertinyi ini. Apa? Jangan guru sing ora ning duduke iki jenenge apa? Gudeg. Wah, iya nya. Nah, oh dadi aku anggen jawab gudeg entuk 100. Entuk. Wah, iya. Nek ngayu Jakarta sing terkenal nggih nggo nyanyi barang ki apa? Gudeg. Waduh. Nah, lah kene iki muni gudeg kowe entuk 200. Lah iya. Lumayan ya gampang ya. Gudeg karo duit pilih di gudeg. Oh ya kene. Kowe ora on jawabane on gudeg. Ya ora kon aku karepmu dhewe kok. Loh. Mau ki nek gore diinget gudeg. Nah, iya. Terus iki ayo Jakarta makanan khas gudeg ulung. Lah iya. Ya terus kayak duit karo gudeg plenty. Gudeg. Lah yang mana duitnya tak. Oh, ya ora apa-apa, pengalaman kok. Lah iya. Pengalaman tahun neng Jakarta, tahun neng Surabaya. Lah iya nak. Beda tibian ki ya apa-apa iso ya mesti. Iso aku. Bahasa ya iso. Iso. Pamane mlaku. Okay. Nek bahasa Indonesiane mlaku. Jalan. Nek mlaku-mlaku. Jalan-jalan. Nek ora iso mlaku. Lempoh. Nek ora iso mlaku ki tidak dapat berjalan. Oh, pas pulangan ku aku ora mlebu le. Oh ya, upamane bahasa Indonesia ini jepun dhewe ambil sendiri. Ya, kene. Sis, beres. Ambil sendiri celemut. Rasah bahasa Indonesia. Kowe ki wong tani ta? Heeh, tani. Ngingu wedhus ora? Ngingu. Wedhus meneh piye? Mbek. Nek sapi ngingu ora? Ngingu. Ngene piye? Moh. Moh ya kene. 200 dari dipek. Kowe ngingu wedhus? Ngingu. Sapi yo ngingu. Ngingu. Nek wedhus sunine ora anu kok mbek nek wedhus. Nek wedhus pene? Mbek ngono. Nek sapi wis tak pakan wareg. Ramune. Nek wedhus sunine mbek. Nek ngono. Sapi wis wareg. Wah. Gek terus uni ora? Ora muni. Oh iya, neng sesok muni ora. Nek sesok mbuh nek saiki ora. Nek sesok unine piye nek sesok? Mbuh ora krungu aku. Ora nek wedhus? Mbek. Oh, nek sapi? Ora muni lah wareg kok ya le. Ora ning sesok muni. Muni. Unine? Aku ora krungu kok.
Ya ora apa-apa. Malah iki wis nyicil nggo tukon banyu. Pondhoan aku wis ndek banyu ora sah tuku. Ya wis iki ngaturke matur nuwun ditimbaliki. Ngregengke iki ngejape putrane uga supitan. Kudu ngerti. Iki lek nanggap ketaprok iki supitan to. Ketoprak. Lah ya ketoprak. Lah ngomong ketaprok. Kleru sing bener ya ketoprak kuwi kok. Iki besane saka luar. Iki ndi? Iki ndi wah. Ndi? Aku ki arep omong. Omong kok ya arep, tapi ya gak omong. Iki iki ndi walah. Eka iki ki apa? Besane, eh? Iki ndi? Aku ki arep omong luti. Omong ana. Besane iki saka luar Jawa. Weh, saka Lubuk Linggau. Waduh kowe. Lah iya, kaya ngerti nek saka kene tekan kono kuwi pirang kilo ya, Dik? Wah, ora kilo nek cara kene iki. Nah, berukan. Ya, nembangane omong-omong karo wong edan. Lah aku ki omong-omong tenan kok brukan. Lah kowe ngerti bro. Cara kene iki brukan kaya le. Lah ya iki apa-apa diwadahi bruk ngono apa? Heeh. Oh gabah ya paling bruk. Nek pamane gude ya ngono, gedele ya ngono apa-apa ngono kuwi. Nah, saiki tak takon gane aku bruk ya ta. Iya. Sing bener iki wong ngomongke dele sebruk apa sebruk dele? Lah ya dile sebruk. Apa eneng dile sebruk? Eneng. Wah, lah nek ngono goreng loro ora entek. apa? Lah mau ngomong piye? Sing bener iki dile sebruk apa sebruk dile? Dile sebruk. Apa eneng dile? Eneng. Alah nek goreng loro wae blanger le. Lah ya dile sebruk. Dile diwadahi nang bruk ku lho. Dile setambake kok dile sebruk kae. Lah sebruk iki ya ngapa? Kita kisah kita dile sebruk. Udah ya. Bruk sedile, kan? Wah lambuh. Kau jangan kau ngomong-ngomongan kok. Mana lu? Udah ya. Jadi iki bisanis ke luar. Tapi ya. Saya urabab ke luar. Ya. Aku saya tak takon. Aku no. Wong pinter. Saya ki gule apa? Galak tatai 10. Pakai waktu 5 detik le. 5 detik? Boleh tatai. Kewan galak? 10. 10? Iya. Duit saya ini. Macan? Si. Terus kucing? Lu. Terus as? Mo, weh, tak. Tak. Lepo gue ya iso. Gue iso aku. 10 kewan galak? 5 detik? Iya. Ayo, coba gue. 1, 2, 3, ayo. Macan 5. Terus? Singa 5. Jaluk dipateni. Hah? Iki ABC ngono lha nek ngomong ngono mau ngomong nek macan 10 rampung. Lah mbok mau muni ngono ya entuk ta aku. Lah nek kowe sing kurang kurang ngawur. Ngawur kepiye? Tenane. Awake dhewe iki. Awake dhewe meneh. Aku karo kowe iki melu mbok rondo. Lah iya. Kudu ngati-ati. Wah, arep rondo kene kono ki ndale perok. Tegese rondo maminten kuwi lho. Lah iya. Kuwi awake dhewe iki nek kudune nyambut gawe. Lah iya. Lah kowe iki apa-apa anggone perintah terus. Wah, lah wong sing tak ilone wis gawane guru perintah kok. Mbok rondo iki apa-apa mung perintah aku. Lah iya lah kowe iki apa? Aku ra yo pawongane kuwi ta. Nah, nek tembuke batur iki ya biasa ngono kuwi. Nah, aku ki batur. Batur ku apa? Pangembating pitutur. Nah, aku abdi. Abdi ku apa? Nek mangap kok memedi. Jarwo dosa, padahane kae nek pamane kodhok. Kodhok kuwi teko-teko ndodok. Nah, ora ana kodhok teko kok nganyur iki ora ana mesti ndodok. Oh iya. Nek krikil. Krikil kering yang sikil. Nek kerica. Kering yang teraca. Nek keripik. Tempe dile tipis-tipis kae ta. Kayak diblebet, glepung kayak digoreng iki. Oh, kuwi keripik. Lah iya. Lah
Lah iya tegese aku ya aku takon wae kok kowe. Tak kandhane mulane. Kandhane kepiye? Lah nang ati-ati, kingku Barondo nek muring-muring tak pasrahke kowe. Lah iya karo aku saja ada rasa kok. Loh. Sapa? Mbak Rondo kuwi. Kuwi. Mbahsan Rondo karo aku sajake seneng. Seneng. Aja sampeyan turu karo aku jam 09.00 bengi. Turu bareng. Bareng karo aku. Neng jam 09.00 bengi. Jam 09.00 bengi. Wah, elok nek ngono. Ora nek era umum kuwi. Tegese kowe ku atase kowe kok dijak turu Mbak Rondo. Lah ya ora ngejak kowe iki. Oh, turu bareng. Bareng. Oh ya. Ya cukup upamane tak cocok nih. Lah iya. Janji ora cocok, awas. Walah kapan aku tau temen. Loh. Lah iki es tak cocok nih. Cocok no. Sampean apun ngisin-isin ke. Sampean turu bareng karo iki remukan menungso niki jenengan sing kurang. Aku. Nggih. Bareng karo kae. Nggih. Lho. Kapan ya apa neng ngendi aku turu bareng karo kowe? Aja lali lho kowe. Lah yo ning kapan neng ngendi ya apa? Agek wingi kok lali. Wingi. Kapan? Wingi kae lho. Kowe kok aja sembrono lho. Lah kowe tau kowe wis tau turu bareng karo apa urung? Dulu urung ana kaya ana. Urung. Kowe mau kandha kepiye? Turu bareng jam 09.00 karo randane ning ngisin-isinke kaya ngono kuwi. Dume aku randha yo arep sembrono kowe. Rumangsamu kowe iki apa ngono lho mbok wong iki ngilo gedhokmu wis mambu lemah. Ana ngilo kok gitake apa weruh. Ngilo kuwi. Anggere ketok, anggere ketok kok plenas, plenus. Among. Ngapa? Ada kabene kowe iki nang dhuwur apa nang ngisor? Ya delok-delok butuhe nek kowe. Kowe iki tegese iki nek paman nang kene iki bebaune. Heeh. Mbok Rondo kuwi ya tegese iki tetep nang ngisor. Lah iya. Apa-apa kuwi kudu manut. Manut aku. Rumangsamu aku ki sapa? Lho karo awake dhewe kok pangling. Tegese iki sapa iki kuwi? Tegese iki kuwi bendaramu kuwi sing kok iloni ngono lho. Lah iya nek kowe larak ya gur kowe ta. Sing bayar kowe, kowe sapa? Suntana. Tegese iki hariane ngono lho. Lah wae iya. Ora kok kon werna-werna. Tak ewangi demoke. Rumangsaku, kowe iki wong wis tuwa. Nek kaya ngono kuwi jenenge gaplek pringkilan. Wong wis tuwek wis pecakilan. Sampeyan kok pringkilan. Ya wis pokoke wis saiki sing waras ngalah. Heeh, sing waras. Sing waras ngalah. Kowe iki bayi apa wong tuwa? Bayi sampeyan iki tantake pompongan. Lha dikandani ra yo ngeyel. Ngeyel. Wah, ngapa kok malah bagai lawuh aku kurang. Kok lawuh kuwi to? Lah bruto ya ora lah. Nah, jadi ini pirang-pirang tahun, jadi karuan ini. Pun, nah ya wong wis arep mentelung wulan wis gremengan kaya. Lah kono nglingguwe mbakku kok. Lek gue lah satane meneng bae mbok yo. Lah ya man golek karo nek itu kok. Ana. Arep nang ndi? Ojak nang ndi ya ngene iki. Ya, manut wae. Ditonton apa ge? Nek ditonton ra dinyang wong nek ditonton. Kowe iki nek kene dadi wong tuwa wis. Lah ya. Lah. Lah ya kaya ngono kuwi. Kudune kena kanggo tepo tulodo nggo conto. Wah, nek contone kono ya ora nek wong tuku. Terus nek conto kaya ngene ya penguk. Rajangan wingi carane. Iki ngene. Iki ora usah ngurusi wong kok ngene iki. Soale iki apa-apa wis ora tau tepung, apa-apa wis ora tau gathuk, apa-apa ora tau cocok. Ya iya.
Rondo wis ora melu, gugur gunung ora melu, no anggere wis ana, wis sesuk mlumpuk nang bagian dhisik dhewe. Ya iki, aku nek rondo bagah kok awan kok. Bagian awan lan awan iki rondane apa? Lawan ke yo nek wong nyono kok padha wae kok. Yo. Pandene nek anu kuwi kudu aku ngene, dungan ngene ngono. Eh, ora tau dadi tumbak cucuan no. Eh. Ora tau tumbak cucuan. Sing tumbak cucuan sapa? Lah kuwi nek tau. Lah kuwi mau ngomong nek bubuk bareng jam 09.00 wah ketok. Ya bareng jam 09.00 ning kono ning kamare dhewe gak kono ning kamarku dhewe kok. Ning jam 09.00. Jam 09.00 bengi. Oh, tak kira kowe amor ngono kuwi. Wah, lah aku amor kono ki ndah polahku. Oh, dadi ora gatuk ngono. Tak tututane nek ngono. Eh, ora usah tututi. Kowe iki arep piye-piye iki bebayani. Lah ngopo? Lah kowe iki ngetutke yo ngrisan-grisani kok. Arep ngopo kowe? Arep ngetutke. Rasa oh nah jalan raya eh jalan raya iki jalan gedhe nek raya iki gedhe oh lah nek gedhe ya bojoku wetenge ya raya le kae iki ora wetenge raya ning kae padha karo meteng ki hamil eh nek meteng ki mengandung padha karo meteng ki mengandung mengandung nek ana tomat mandung air ki tomat meteng banyu ngono. Nek mengandung kuwi, wah dadi nek tomat mengandung air ya ora, kae ngemu. Wah, ada ngemu. Ngemu banyu. Ya men. Dadi omonge seorang gatok ya kuwi. Apa-apa mesti loyo. Paido terus. Lah sing paido sing ngeyel kowe kuwi kok. Aku ngomong nek bengi iki ya sapa sing awan. Lah iya. Jogetan jogetan kok wayang wong. Robek kok jogetan. Lah soalnya ya wis ya anu, wong pamane kowe kok joget ya sak puteran kowe wis cepling duan siji, cepling loro, telung puteran gur kari kantil-kantil kae. Mulane rasa joget ndak do cepling. Elok ning aku jan. Dadi ya putih kabeh ngono lho. Lah jenenge iki saiki jek. Biyen ya. Ngumburi saiki genting arep ana aja bombing. Eh, biyen mburi saiki arep ana aja bombing. Lah ya ning ya sesuk, sing penting sesuk anggar wingi nganti dawa ngono kuwi, gengko pamane nuntun go kare cekek tuntun-tuntun. Wes. Aku nirokke Pak Wakapolres terus wes sing menterjemahke, ngartekke cara-carane ya. Wis juru bahasa kelas 6 lho iki. 6, heeh. Ayo, Bapak Camat yang terhormat. Pak Camat sing tak ajeni. Pinter. Lah seneng kok ya. Lah iya. Bapak Kasat Lantas yang saya cintai, Bapak Kasat Lantas ingkang kula tresnani. Oh ya, kabeh. Bapak Kepala Desa yang kami hormati, Bapak Sirah Desa ingkang. Lah ngleteh to. Kalau cuma sirah desa ini, kepala desa itu pernah dibilas desa. Ini yang bercakih. Dasar kosar menggunduh ini. Rasa desa ini kok Pak Lurah. Lagi mau ngunjur ke pihak ini mau kepala desa. Kepala itu apa? Jawa ini. Ya sirah. Nah, desa. Desa. Nah, ya kepala desa ini yang bilas desa. Manuk gue yang gendeng. Ora kepala desa yo kek Bapak Lurah ngono kok jur Bapak ndas desa bagane jawake omongmu. Lah iya nek yo sing bener ora jur ning waton dijawake glundung. Ya saiki ora usah tatakonke sing mayar kowe. Nek mandeg bahasane sana apa? Berhenti. Nah, lah kelas 3. Yo sing yo nek mandeg ki nek wong gedhe-gedhe kae yo berhenti kok mandeg ke kiri. Mandeg kok iso kiri iki kok muter habis tau kiri pak kayak grek ngono kuwi kayak karo ora kayak iki obo yo kayak iki obo ora kok terus kiri kok artine mandek ki ora iku pasang kiri pak nek mandek kok ana mandek kiri aku kayak ya sesuk kowe nek ngendek tukang bakso kae ora sapa mandek ngono pak kiri ngono wae Indonesia saya ku umum desa tak takon nek wong mati kene nek wong mati sing lanang ke piye jawabane sebutane ngono maksudmu sebutane kaya lanang sing ayo almarhum nek sing mati wedok almarhumah ya pinter nek sing mati banci rampung nyawamu
sing mati banci. Nah, kayak iki banci yo kae jan-jane iki ana teng rimeng tekno ditutupi. Nah, aku iki dong. Lah apa? Lanang almarhum nek wedok almarhumah nek banci iki sebutane aluminium. Apa njur wis nek kowe nyoto kelas 3. Wis tak takon aku saiki. Yo. Kowe nyebutno ke barang-barang sing ning pawon. Barang-barang sing ning pawon kuwi lho. Ayo. Pasar barang-barang sing ning dapur. Kuwi sing akhirane anggo em. Pokoke akhirane mingkem. Contone kekep. Nah. Kuwi nek cuek rak mangap, ora iso. Manci ora iso. Ayo. Nyoto kowe wis usiamu 89 tahun. Saben dina kowe sobo dapur. Ya nek pawon. Heeh. Kekep-kekep. Kanggo. Wis kanggo. Terus. Ya, kek terus. Apa? Ora iso kok senem. Ora. Aku ora trunyu antuk pawon kok ora. Ora kaya kowe. Lah ning kan kudu ngerti kabeh iki wong jenenge kelas 6 kok. Beda sing kelas 3. Aku ambo 20. Apa? Kekep. Kekep. Manci aluminium. Oh, mingkem. Cowek aluminium. Mingkem. Piring aluminium. Aluminium. Jenenge kelas 3 SMA kok dilawan anak pawon. Saiki nek wong pinter saiki ngaranono kewan galak cacah 10 kae wektu 5 detik. 5 detik. Hitungin wektu saiki. Wis saiki. Macan, singa, ula, papat, limon teh. Gap, ora sesek, baleni, Mbak. Pokoke wis beruntek, ketunggal ta iso kowe. 5 detik, baleni. Pirang iji ki mau kewan pirang iji? 10 kewan. 10. Ayo. Ayo. Siji lo, kok sik kek? Siji, loro, telu. Macan, singa, buaya, ula, limon teh. Urung tekan 10. Wah. Apa iso kowe? Lah aku iso. Sik tak hitungane. Bentone prang detik. Ayo padha 5 detik 10 kewan galak. Mulai saiki 1 2 3. Sing 5 macan 5. Ora. Nek kelas 6 e kaya ngono ki jasamu ki kok apa bentuke? Wah, pake nyampuh. Golek kewan 10 kok repot akhir. Singon 5 matang 5 wis 10. Ora, iki ngene, Mbak. Ki awake dhewe sewane ngersane. Lah iki acara bengi iki. Heeh, para bapak ibu, para tokoh masyarakat ning wilayah Panggang ngene kuwi jane kan perdine kan adicara bengi iki kan diprakarsai saka kepolisian Polres Gunung Kidul. Nah, sing saiki lagi ngadani enenge operasi simpati. Nah, kowe ngerti ra? Kok nah iki dong ora? Apa to operasi plastik kowe? Apa? Ora operasi plastik, apa? Plastik kresek kok. Kowe operasi apa? Operasi simpatik. Nah, kuwi suwene selikur dino. Dadi apa wae? Nah, iki para warga masyarakat sing lenggah nang kene, iki dicausi periksa. Bahwa operasi simpatik itu berjalan selama 21 hari. Aku itu tujuane iki ngajak warga masyarakat kabeh supaya luwih sadar untuk tertib berlalu lintas. Nah, jadi jaga keamanan diri sendiri lan uga menjaga keamanan orang lain. Ngono dadi yo sepeda motor aku yo komplit numpak sepeda motor iki komplit dadi yo nggowo SIM STNK gue helm heeh kuwi nguripke lah helm yo ora mewat ditumpake sirah yo dikancengke men ora iso netip ora lah yo nek iso gak heeh nek iso gak karotak nek tiba nek ono nek aku ora sambel helm yo lho bahaya wong iki nek ora helm nek tiba iso gak karotak.